Ya monggo saudara-saudara, telah dibuka kembali warung Warteg Rizky. Ya, siapapun yang mau pesan bisa diantar. Monggo. Ya, monggo. Menu mungkinnya berubah dari yang belum ada sekarang ada. Komplit, menu komplit, siap. Komplit. Sing yang namanya telur itu bulat, tapi kalau di Tegal itu bulat. Mantap. Iya. Warung Mas Pingil ya. Siap 24 jam. Oke, silahkan siapa saja. Monggo, monggo, monggo. Pesen, pesen. Pesen ada nomor kontak. Oke. Siap. Oke. Marani sedulur lanang si cing cari neng desa kejene tapi kewis anjung desa kejene apa urung ya? Ung sedulur lanang si cici ini bano urung rasan ketemu puluhan tahun. Kian bu, kian awang neng kene kya. Ngon kian ngon ngerti ke desa apa sih ya? Kudune ya kudune takon takon di setir ya kiye oh. Mas, Rimben. Sampai wong kene lagi besut iki ya Mas. Yang kotor. Mas, gimana? Sampai wong kene? Iya, wong kene yo. Bisa apa ki Mas? Lah sampai ora macam barang mau kae. Oke. Yo. Ge ge ge, segede-gede kowe. Oh iya. Aku lebih mada. Selemen soal ikan kanor ini pen dulur, ngucuki sedulur lanang jare ing darasa kejene kene, jujur merung ketemu. Ana puluhan tahun ora ketemu. Bingung gua alamatnya dengan Diki ya. Mas sedurungnya tau menek? Ya urung. Urung? Enggak nyontoh orang itu mikir nyongor takon desa api, desa apa kaya gue. Jarennya kok kabari kejene. Kejene kaya katon so. So gede-gede kaya kaya barang mau tak besote. Kaya ini kaya hati lewong. Mada orang fokus. Soalnya kan suara ketemu lah kaya gue. Kaya gue. Pernah Urupin mancing biasanya atau mancing jeruk? Ya lumayan, man sedulurnya RT pira kayak jongen. Kue mas, RT gene nyampe pira? RT gene harus salah kayong satu puluh orang jongen. Yang kok joki kafe? Joki kafe ya kalau pasti. Joki kafe dari mana kau? Man mana numpak apa? Kue yang di nyu, tapi orang nemu. Delalang ngono isine kebunannya apa sih rosawan apa anak ngeliwatin gene lah. Aku mantengan aku bingung. Aku ojek lah kendaraan sih kan sih. Apa tuh main misalnya bengi apa kepingin? Lah sampai nora perlu nyung ojek neng kene. Sampai ojek? Iya. Kendaraan ini dik ya. Kue ojek nyung. Apa? Sing kaya kaya cari nenek. Wong mana oh? Wong kana ngendi? Mana? Kana ngendi sih jelas sering ngomong. Onta onta mana? Wah, tapi penak sampai numpak kian kok. Nang di mana? Iya. Lah kamaning nang kene. Desa kejene kuwi anti polusi, dadi ning ngopit kabeh. Ngopit. Iya. Anti polusi. Ya pit onta ki ana pada bae bener. Iya, iya. Ya bener ana ontane bener. Menten numpak berarti. Krimen piye? Numpake ngendi ki nyong? Ya, ki kan raden. Dawa, men pinter janggleng. Argelemnya nang arah te bonceng nang kono sadel. Becak cilik, belum. Becak cilik. Singpok-pok. Iya, singpok-pok. Iya. Argelemnya nang arah setang pada duri. RT tidak niki. Eh? RT-ne ana 120. Weh. Dedukna kabeh. Bayar tenang. Bayar pira? Men luar ini pira? Jaluke pira? Yo, jeke masalahe spesial. Jaluk pira? Jaluke pira? Banyak orang larang-larang lah. Orang salah larang larang. Iya ngomong kok. Ya, saya kelasnya sampean bae lah. Ya tenang Bang, si kelas. Iya, iya. Iya wis, ya bang repot ae bombong. Ya wis siap. Siap ge. Ya wis. Nyung kangen nemen ge karo sedulur nyong ge. Wis numpak kok. Jo. Jo. Ayo. Iya. Ora. Iya kene. Oh, mau sing kene apa kene? Oh. Iya. Lah kak. Eh? Laka! Laka! Udah gitu nih! Bonceng! Ya wis lah! Dari padang koran juga kan dong! Iya betul! Ya wis ya! Mau ngejek pindah kayak gini! Oh ya kue! Ini kue! Pancatannya di? Iya kok kenyong tinggalan!
Ada. Panjatan ini dia, panjatan ini. Yang dari numpak dia nurusin panjatan-panjatan, rewel. Wajar ngemel, kayak. Yo. Wes. Gen, sadel, sadel. Yang kalau primen sih. Numpas ngarep. Ya Allah sih, sampai sing beres sih, Pak. Ya Allah. Angin temen tukang ngarep. Numpas ngarep. Bagian numpak yang angin temen barang mau sih. Rekara-rekara nginung sembarang. Ya Allah sih. Dia pet apa deh, cak oke. Alhamdulillah. Wah. Katon bagus sih. Katon bagus sih. Si Maura katon. Maura katon mari. Ya. Wis gagian numpak karo sak kakean kayu. Bayar murah ben ati. Jare sak ikhlas. Lah iya kan dadine murah. Ya wis. Ya wis gagian. Kudu ki yo. Ya alo kudu. Oke. Wis yo. Menan wis. Menan. Wis. Ya wis. Sik sik. Ojek onta, ojek onta. Terkam. Ojek nah, onta. Enggak lanjut, Kang. Aduh, ki apa ge? Balai desa jenek. Wis desane anjok. Iya. Kayo ngelih nemen ki, Pak. Iya. Duh, tak deng deng. Enggal anjok, enggal anjok. Iya, kayo onta, ojek barung ge. Aku ngelih nemen madang delu. Madang disit. Seres-seres. Mudono, mudono. Penak nemen. Mudoh. Penak nemen. Mudoh. Cek musuh probajar ya. Ih, ya kayak selera nyong kayak masakannya enak-enak temen ya. Yang makan mah. Ya, bener. Ya gue seneng aneh nyong kabeh. Madang-madang. Madang, ngelih, madang. Jagung, krok. Iya, kok. Ayo. Ayo, kaya, terus telur lana, orang tuh ketemu. Enak-enak teman masakannya, kayak selera ini. Tepen ketemu, kaya nggak napa, orang tuh ketemu. Bukan apa-apa, orang kabar, ya. Telepon angel, orang bisa menghubungi, ya. Buangnya primen, WhatsApp orang, kaya. Kayak gini bosnya warung paling rame pelayannya kok harus siji kayak sampai bengkek hari pelayannya hari isu-isu melayani bengkek gel kayak gini bos orang ngerti mungkin tambah siji maning gini wis kesel orang ngelirinnya bagi panjakong anak wong tuku panjakong anak wong tuku ya anak wong kuli ya kayak wis payah mati pewis bosnya mana sih buka ini tambah nah ya wong gue ngerawangi nyong terus nyong pinggil warung wis pirang-pirang cabang paling rame kene pelayan ukur si jin gen ya sing payah-payah nyong gel waduh kiyong sing sangkel lanjut meneng kok mas jatah-jatah baik bos bos pinggil kaya wong sing sangkel lanjut nyeluk jatah maring dhewe bos. Kan jero lebi ngopi kae. Bos ge jatahe nyong ora. Jatahe ra main de. Batangan apa pimen? Wis sebatang bae ne. Sedina. Batangan wis ge, aja lagi rame kok. Lagi angel-angel aja pada njok kae iki ye. Batangan bae ta. Duh. Mana emane iki kaya kuwe maning ge. Lawan. Iya, no mangan apa? Mangan ya. Menune ana ondean. Ah. Ben madang apa ora? Oh, nyong ta. Ora ta iki nang warunge rene oh. Nyetok dalam menune, ana tulisane. Ya kok oke, tercipta menune. Wis aku. Ngene jan tagian malah nyusu ditagi. Menune. Wis apa sih? Ada kowe wong anyar. Cek. Ya wis, menune iki karo iki sing enak ya. Iya. Goreng. Lu pinis apa ge? Goreng. Iya. Ya, ning-ningan. Ngopi wis. Saya. Cucuk ya. Iki sing
Mas. Apa kok kopine sapa ki? Dinung nyong ki. Set ke ya. Ya wis, cekar aja goreng karo dendeng iki ya. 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 Wong ndi kok ora sik kowe wong anyar iki kok rapi kare iki nek nek ngarti ya. Dendeng iki seribu apa ora, Mas? Ya, komplit. Komplit pedes. Sis. Iya. Selerane nyong kabeh kowe. Tempe mendoannya anak. Wis tadi. Komplit turap. Kopine kok jek ki ya. Komplit ana sing baru. Duduk. Ya ya ya. Tempe. Cocrop bae, cocrop. Ada udut, Mas? Nggih. Ada udut. Ya wis, ngrasa iki. Suwun, Mas. Tukang ojek, tukang ojek iki mikir jare. Gak disapa. Kecaten, gak disuruh turun. Nah. Mesti dulu tapi mbok ngomong atoh. Kenal lo ora? Rene. Siapa sih? Wong sing paling ganteng men. Siapa sing ngarane siapa? Ngomong. Ya, anu kok. Ya mau tang ngomong RT 6. RT 6. Rene. Ya. RT 6 lah, tenan RT 6. Ya. Gila ya. Ya, ya. Dulu nek kene bokan maksudnya. Gampang Mas karo nyong. Gampang. Ya, beres. Ya, sing penting biasa ngerti cewek ndingin kok ya tetep ngerti nano. Ya, ya kowe. Nah, sedurunge jadi sedulure. Ya. Tetampir namene maring warung Rizki Ilahi. Nah, ya ya. Kowe. Ya, ya, ya bae ya. Wong nyong jak preman ngerti preman nyong malah nyapa dikecruk kae pinggir. Dadar kok gel seler. Cilikan. Iya. Pinggile. Cilikan. Pinggile si cilikan. Iya. Pak. Setia ya, kena preman lah sing kerjana can. Membuat sampai menjaku mana diset, selo ya dire. Selo orang kerja nak kena payah. Kopi ni yang di, kau mau lebih gawe lebosai lah. Yang keselo orang dire dire. Dengan dia lah kan catat catat. Wah, ramai ramai kau yang rewangi yang bel. Ramai catat saya. Ramai catat selor mending dia. Apa apa we sana ikan. Malah nyempet di kecruk mending malah nang gue mumet nyong preman arek iki yo dadi preman dene ora ngono mati ora melu mati tak ngecek maning oh ya maning bayar apa ta ya maning di situ ya iya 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 cek maning ya bayar engko wis dong ketemu ketemu sedulure wis ya wis pertelak ketemu sedulure sampai nembe bayar ya kan utang mau bayar kira seikhlasnya kan seikhlasnya tapi sing bener ora bayar ini kayu tenang aja udut ya Mas ya wis pun Mas aja udut aja iya iya iya. Kayu kenal karo kae. Itu pengine kurang siji ke. Wah, tukang ngojek karo bener. Mas, mangan. Sampe asli wong kene aslino ya. Kayu kenal nyong. Iya. Napa wis durung nyong sing di PTM iki ya? Sampe ngarani sapa ke? Bapak nang sapa? Bapak ning dingin bapak nempean. Bapak nyong ngarane. Bambang. Bambangnya bener, buatnya si kandung ya Bambang sampai si terkerasan nih mau kerintas pengen ketemu nyong nemburi kayu nganggur pengen ketemu jebulan sampai nanjok iya ya karena cedurulang nih mau ketemu ya saya bisa kayak gini kadang ini nemu lemu saya gitu tinggal yang kiri mengerjakan nih apa lihat ya apa ya tapi untuk ketemu sampai nengkene ya. Ya apa kaya, nyong kerja nengkene ya payah. Wis kok ketemu ngobrolin kok dong. Iya. Sampai lah ya cari. Iya. Ya wis nyong tak madang di sini. Kita tinggal dingin ya. Kaya bukan pengen gari ngomong kok kaya neng nyong kerjane neng bos pingil kaya. Iya. Iya wis. Apa wis? Ya tak tinggal dingin. Ya, isi isi buri. Iya iya iya. Mau ngajar nggak nih aja? Nyampe men barang pikir kene. Baras rika. Kenyong kene. Ini lho jatah kenyong ge. Jatah apa? Jatah kanteman. Perkara apa wis mengko. Oke, acarane sapa ki? Jaluk pimpin pimpinan. Ya, primin karep wis. Ah, sebelum mana wis dinyang. Lah ya, pimpinan. Ora bae nyong be kok kayak patonan. Cili tanda sapa kena nanya ki. Eh, jatah, jatah. Jatah apa? Ya jatah remane, oke. Orang kadang ya katae pong ora ngerti nang temen pong anyar jane mengine slonong boy madang boy las dong makanan enak iki ora makan karo-karo nyong tingkring aja kedelan wareg wis ngelih ke ora apa-apa kan ya ora apa-apa ya nyimpen jalo lho apa
nyung penjaluk apa kok yo ngurusin ringkis tangan ya urun kuburan nuran rumah sakit apa paham gue tuh gampang rumah sakit kuburan nyampe tahu ya, iya. Kuburan main ya. Keri dia sih kan ya keri baru serika ori anu kan datang dua yang ini yang jengkel ya jengkel mana men iya gimen ah sebenarnya lo catat-catat misalnya gunakan kayak sarung kayak ini gondolan nih kayak orang kayak nah gondolan nih kayak orang kayak kayak apa apa nanti saya dulu lagi ketemu malah kayak dia pun aja gawe rusuh nih kayak nek kayak kantemi bete cakep balik wih buang kalem pun dia yang ketemu kayak kayak